وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم استغفروا لكم إنه كان غفارا أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على arwah dari Bani Suryo dan Bandung Bandung seorang nabi Allah Subhanahu wa taala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahillazi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa la rasula ba'dah. Sallallahu wa sallamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala hamma ba'dah. Punden sepuh, pini sepuh ingkang tuhu kita hormati, kita bekteni, kita mulyakaken bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah pengaosan menjelang buka puasa Masjid Al Furqon Kertosisih Lor. Ingkang kula titip doa, mugi-mugi panjenengan sedaya tansah keberkahan saha karahmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nek ganjarane cetha luwih gedhe wong udan-udan mangkat. Alhamdulillah niki. Nek kudune ra mangkat, nek kudune niku. Ning kok iki tetep do mangkat. Wae istimewa niki wis. Dan wong udan yo ne payung, udan yo ne mantrol. Udan yo ora tek adoh. Walhamdulillah niki istimewa. Bapak-bapak, ibu-ibu, wonten wingi nika ya srawung wong akeh to critane niku. Le omong ya sak rupa-rupa gandeng sasi poso, aku tetep poso senajan to sprene rong salat ngono iki ya ana wingi kae. Lah ya sak karepe gak wong akeh kok ya. Jan ana sing ngomong ngeten niku nggih. Ya gandeng sasi poso. Sak rupa-rupa aku ya tetep poso. Senajan to ya tetep rong lakoni salat ngono iki ya ana. Rong dina yang lalu le omong kula ya wis sak karepmu, aku ya ngono.
Ya angel dikandani biasane wong kok ngene iki. Ana meneh sing le omong le muni dhek iki ra poso. Jan ora poso karena duwe paham wong iki nek ra sahur kok poso iki ra kanggo ngono ya ana iki ndagel to iki ya. Dadi nek ora sahur iki malah ra poso wae wong nek ora sahur kok poso iki ra kanggo. Iki mbuh pahame saka ngendi? Wah, kepak tenan werna-werna. Nek sing umum kula kerep sing niki ya ora mutu sakjane. Aku ra salat ra poso, sing penting karo tangga teparo apik ra ngrugekake ngono ki ya ana. Ana sing ngeten niku. Ketoke wonge teko kok iki wonge. Nah, omong iki. Tobat ngrasake wong akeh tobat. Ya kok isa-isane lemuni ra salat ra poso, sing penting karo tangga teparo apik ra ngrugekake. Kamangka tembung ngrugekake iki ngrugekake nggo napa? Wong nek jenengan ra ngrugekake bondo sebab ra njupuk sebab ra nyolong, ning iso lho ngrugekake harga dirine wong. Mbok muni ra ngrugekake kae angel nek urip niku. Kadang kala ngrugekake harga dirine wong. Wujude nyacat, wujude ngrasani, wujude mengke terus kadang kala sok ya ngeten nika ndlewer-ndlewer ora cetha nika. Ya wis gandeng deloken nika. Niki lho, bapak-bapak ibu-ibu ora ana basane ning donya kok ra ngrugekake iki ra ana. Tenan wis ora ana. Sing jenenge menungsa iki kepleset apik, kepleset elek. Srawung ki ya sok apik, sok elek, sok ngalem, sok nyacat. Ngrasani ra mandeg-mandeg. Kowe nyatane anggere mulai subuhan kae ra tekan omah wong ning pojok kono kuwi. Ana mulai subuhan ning maning pojok wong telu apa wong papat kae. Wong telu. Glenak-gleni ya ngomongke apa? Jal nek ra ngomongke wong liya, nek ra ngomongke tangga, nek ra ngomongke eleke wong liya jal. Wah insyaallah kabeh. Wis tenan nek nggon kok ngono iki kabeh. Makane tenan bapak-bapak ibu-ibu, ora ana bahasa kok aku arep ora salat ra poso sing penting ra ngrugekake wong liya. Ora iso, tetep ngrugekake. Mula wong iki kudu pinter nyikapi kahanan. Maksude pripun? Allah ndhawuhi salat ya tetep salat. Ngono kok ya. Salat nek kur kelakuane kaya ngono kae ya percuma. Salat nek kur isih nyacat wong, isih ngrasani wong ya ming ra ana gunane. Oke ta sing ngomong ngono kuwi? Ketoke jenengan ya omong. Lah karep iki nek wis salat kon ra nyacat, karep iki nek wis salat kon ra ngrasani ngono apa piye? Iso apa piye? Ora ana wong iso. Sing jenenge nyacat ngrasani iki gejeglang-gejeglang. Wong ibu-ibu iki wis salat wangun kae, pokoke wis salat. Terus ngati-ati banget aja nyacat, aja ngrasani. Mula nek ndi-ndi nggo masker. Lah ya arep ora nyacat kok ya iki. Arep ora nyacat, arep ora ngrasani. Nek ndi-ndi terus nggo masker. Wah wis pokoke hati-hati banget. Dilalai sekali waktu kon rewang ro tangga. Akhire rewang. Nang rewangan ya wis nggo masker, ya wis hati-hati aja ngantek nyacat, aja ngantek ngrasani. Tekan nggone tangga sing ewo, dilalai jatahe ngonceki brambang. Kancane wong loro dadi telu karo jenengan.
Sing ngonceki Brambang kuwi. Jenengan yo ngati-ati wong ngoncek Brambang iki nuklun ra omong kae. Fokus. Ngonceki Brambang fokus. Lah kok kancane iki dilalahi omong. Le omong yo wangun kae le omong iki. Nek iki ketoke sing ewuh ra niat iki. Ngono kuwi. Dilalahi iki kancane mah omong le muni ketoke iki sing ewuh ra niat. Lah kok refleks lambene jenengan nyaut wis. Lah pripun lek? Lah rak wis kejegang ta iki. Wong kono nyacat le muni sing ewuh ra niat. Lah kok jenengan ngomong, lah pripun lek iki rak ya berarti nyaut wong nyacat. Nyacat karo nyaut wong nyacat dosane padha. Wong ngono kok arep ora elek. Dilalahi sing ngomong wau neruske rembug. Lah wong muni ewuh gedhen kok Brambang ming 2 kilo lho. Sing nomor 3 ngegongi. Saya serem kae. Kaya rapal karo sing digawe ae. Rampung urusane. Dadi underan elek. Endo saiki arep mulih kon rewang. Arep palian jatah ngonceki Brambang. Kamangka nalika jatah ngonceki Brambang underane dijak nyacat. Rak ra iso endo to? Ora iso jenengan arep mulih ya ora iso tenan. Mula ora ana bahasa salat nek kur kaya ngono kae kok percuma mboten percuma. Sama sekali mboten percuma kok ya. Cara dipaitke hitungane lho iki Bu, Bapak-bapak. Jenengan nyacat, jenengan ngrasani niku rak karo malaikat ngatit dicatet. Ya jelas niku sing nyatet ngatit nek kuwi kok udu rokib kok ya. Cetha ngatit niku. Terus jenengan salat, jenengan poso, jenengan isih tambah sok ndregil sedekah. Ya kadang kala karo tangga barang ya sok apik ora mesti nyacat. Kuwi sing nyatet rokib. Kuwi sing nyatet rokib. Dipaitke niki. Wong jumbuh karo hadise lho iki. Ya ora ngawur lho, ora rekayasa kula lho niki. Engko darani rekayasa kula. Niki cocoke karo hadise. Dilalahi jenengan ki ning donya ya sok nyacat sok ngrasani, dicatet ngatit, ning yo ndek ngamal apik salat, ngamal apik ngaji termasuk ngamal apik liya-liyane dicatet karo rokib. Tekan mati. Niki. Kanjeng Nabi ngendika ning kiamat sesuk iki lho dipaitke tenan. Ning kiamat sesuk niku bakal ditokke wong sing jenengan cacat, wong sing jenengan larani atine, wong sing jenengan rasani niku mengke ditokke karo jenengan jumbuh karo videone, jumbuh karo catetane. Jenengan ra iso mungkir. Akhire sing mangrasani niku njaluk keadilan saka Gusti Allah. Lah gandeng neng kono ki kelakune ngamal dudu duit, dudu bondo. Nek neng donya iso ditebus nggo duit wong mlakune duit. Nek neng donya tebus nggo bondo karena sing ana ajine karo sing guna bondo. Nek neng akhirat kono rak ngamal. Karena nggo bandul timbangan iku lho. Duit karo bondo wis ra aji. Makane sing mang cacat niku njaluk keadilan karo Gusti Allah. Wah, lah kula dicacat, kula dirasani ngeten nih Gusti Allah. Pokoke kula ra trima. Kula kudu njaluk ijol. Karo Gusti Allah dikai kebijakan, wujude jenengan sing nyacat, jenengan sing ngrasani kon nebus, le nebus nganggo ngamale jenengan.
Akhire ngamal poso, ngamal salat ki dicuwil, dikeke wong sing mangrasani kuwi kok. Dadi ngamal salate, ngamal ngajine dicuwil, dikeke wong sing mangrasani kuwi. Mulane salat ki tetep guna, paling tidak nggo jagan-jagan jagani wong nyuwil-nyuwil kuwi kok. Paling ora. Lah ora guna piye? Nggo jagan-jagan je. Wong ya mesti je kuwi nggo iki. Nomboki kok ya iki kok kena nggo tombokan. Sing paling pahit ki nek entek isih akeh wong njaluk tombokan. Tidak ora pati paham. Senengane kok ngomong le muni salat nek kur kok ngono kae percuma. Ora percuma kena nggo jagani je kok. Kena nggo nomboki, kena nggo jagani. Mbok menawa tekane mati aku urung njaluk halale, tekane mati aku urung njaluk ngapura. Nek urung mati wis njaluk ngapura aman jaen. Pak De, Mbok De, pokoke kula njaluk ngapura sok nyacat sok ngrasani jenengan, srawung karo jenengan. Srikoe padha-padha le, padha-padhana njak wong urip ora ana sempurnane. Lah iki aman nek kuwi wis ra iso nyuwil, Sok. Karena wis padha ngikhlaske, padha ngapurane. Ning ra kabeh iso jaluki ngapura. Wong kadang kala sing dicacat wong ra ngerti ning dalan kae. Jenengan yo sok nyacat kok ning dalan kowe. Wah, malah kerep. Nang dalan iki malah kerep. Numpak motor banter dicacat. Cenanangan ki anake sapa to ngono kuwi wis nyacat. Nang dalan. Urung kok neng ngendi to nendi sing jenengan ki ndek acara apa to apa. Kuwi nek arep njaluk ngapura rikala ning donyane ra angel. Wong ora kenal. Mula nek wong sing paham ndregil nyawisi ngamal apik nggo jagan-jagan. Iya salate mempeng nggo jagan-jagan mbok menawa sesuk ana wong njaluk ki tak siapi iki. Nek ngantek ra duwe persiapan wah lah ya hancur tenan kok ya. Mulane ora ana bahasa percuma iki ra ana kok ya. Kabeh manfaat kabeh kanggo wong ana cok-cokan se. Hadise sahih banget mangkanat mazlamatun li akhihi min ngirdihi au min sain falyatahalal ngaten nika sing sapa wonge tau nganiaya marang sedulure. Nganiaya marang kancane. Ya nganiaya harga dirine utawa nganiaya perkara liya, mongko becik njaluk halal, njaluk ngapura ngono kuwi. Neng donyane pancen diseru kon njaluk halal, kon njaluk ngapura. Lah nek ora kober njaluk ngapura, mongko sesuk ning kiamat wong sing mang aniaya niku, wong sing mang elek-elek harga dirine niku, wong sing mangrasani niku karo Allah diizini nyuwil ngamal apike jenengan ngono kuwi hadise. Bahayane nek ngantek jenengan kentekan ngamal apik isih akeh wong sing do njaluk. Kamangka ngamal apike jenengan teh niki mengki diwalik ngamal eleke kono dicuwil tableke jenengan. Dadi tuna to wong kentekan. Mulane sakniki pokoke waton mempeng ngamal apik wae nggo jagan-jagan kuwi. Engko ndak kentekan malahan. Ndak kentekan dicuwil-cuwili wong niku lho. Wah niku hadise sahih sekali bahayae. Kula paling ora seneng nek ana wong ngomong lek muni salat nek kur kaya ngono kae isih percuma. Nek ngono kae ra ana gunane. Weh guna banget nggo nyawisi kok. Guna iki engko nggo nyawisi. Mula mbok arep ora sempurna kae, titiwancine salat ki salat. Demben kula matur, demben nika termasuk salat sing ora ditampa karo Allah Subhanahu wa taala niku salate jen tur ora maca. Rak yo engko sik tak terangne sik. Aku andang do nyengkah-nyengkah ki ngopo? Kan tembung niku werna loro to ibu-ibu, bapak-bapak.
Werna loro ana batin ana maca. Artine ora maca ngeten iki, wong kok salat le maca ming dibatin kuwi ora dihukumi maca. Mulane salate ra ditampa ngono lho. Ora kok blas ra maca. Ning jenengan iki maca, ming le maca ning jero ati jenenge batin. Lah salat sing wacanane dibatin ki ora ditampa. Karena Kanjeng Nabi dawuh salat ki kon maca ora kon batin. Dong ra. Agene. Mula kudu maca nek maca ki lisane obah metu suarane. Kuwi jenenge maca. Nek batin iki ming ning atine, lisane meneng wae ning atine obah. Niki ra ana wong ngerti. Kamangka aturane nek salat ijen iki kudu maca ora batin. Kok ndak ming salah paham kok ya. Ning disepakati karo imam-imam mazhab, beda nek jamaah tur dadi makmum. Nek jamaah dadi makmum ora maca wae ora apa-apa aman. Blas ra maca niki batin wae ora iki. Malah aman iki, ora maca bahkan batin wae ora. Pokoke meneng wae. Niku wis disepakati karo imam-imam mazhab. Nek jamaah dadi makmum kepenak. Pokoke sedekep melu sedekep, rukuk melu rukuk, sujud melu sujud, pipite dipaitke ra maca wae aman. Bape wis ditanggung karo wis njuk gendong imame kok ya. Mula seneng jamaah tur dadi makmum. Aja dadi imam kok ya. Dadi imam ki nanggungi makmum buri-burine abot kok. Abot taluwung dadi makmum. Lho, Bu, ngelmu ta iki. Mulane aja kok duwe paham le muni, aku wong jorong iso apik, mbok rasah salat wong rong apik. Le arep salat ki ceritane ngenteni sesuk nek apik. Ayo kamangka ketoke ora bakal apik. Iki berarti ke sesuk ora salat. Wong ora tau apik. Ora ana bahasa kok dadak ngenteni apik. Makane salat ki sakjane dienggo mbusak elek. Lho salat niku salah siji paedahe sing nomor loro di samping paedah sing kula aturke mau lho nggo jagan-jagan mau lho. Kae nomor loro kena nggo mbusak elek. Lah kok kena nggo mbusak elek sebabe mbok wis salat kae wong ki mesti elek. Dadi ra usah ngenteni apik kok ya wong salat arep ngbusak elek kok ngenteni apik. Engko nek le salat pas apik mah ra ana sing dibusak. Karena salat ki kena ngbusak elek. Niki ya hadise kondang, Qur'ane kondang. Bahkan Allah Ta'ala ngendika nganggo tembung nyandingi dawuh salat, mburine dawuh salat nika Allah ngendika innal hasanati yudhibna sayyi'ah. Sak temene kebagusan-kebagusan salat ki kena ngumbusak keelekan. Lho, nek ya istimewa to. Mula seneng salat. Iki sesore iki mau elek iki engko maghribe kudu mempeng kok ya. Lah ngumbusak sesore iki mau kudu mempeng. Tur nek cetha apike, cetha kanggone, cetha sae makmum. Pokoke makmum. Wis kepenak istimewa kok ya. Iki ngelmu iki lho, engko ndak nyepelekke salat sih masalah iki. Karo ndregila seneng nglakoni apik-apik liyane ora ming salat tok, ning salat iki dadi dasar. Bapak-bapak, ibu-ibu salat iki dadi dasar lho. Dek mben kula matur kalon jenengan. Nalika kawula ki mati, maka sing bakal ditakokke sikik dhewe babagan salat. Cetha. Neng kiamat sesuk nalika kawula ki kudu dihisab, hisab sikik dhewe.
pitakonan sikik dhewe mesti babakan salat. Terusane hadis, lamun salat ditakokke tinemu apik, mongko liyane kekatrol katut apik. Lamun salat ki tinemu ora apik, liyane dadi melu ora apik. Kamangka niki wae wis kula aturke salat ki nek arep apik bodhon, rasah kokean mikir, rasah kokean rembug, makmum sangger makmum jamangah wis mesti apike. Sesuk dihisab tinemu apik. Apa meneh sing sepuh-sepuh iki ming kudu jamangah, kudu makmum kok ya. Wong ketoke ra tek apik iki salate iki. Wela akeh lho niki wong tua-tua iki lelekas salat urung suwe iki akeh. Artine urung suwe iki lelekas salat ya wis wektu tuwa ngono lho. Pirang taun wingi ning wis tuwa wisan. Biyen bek enom ki ora kenal salat ngono iki biasa kok ya. Wong biyen ki ra kenal salat, memeng salat, mikir urip, mikir gawean, mikir golek pangan ngono kuwi nek sing sepuh-sepuh ki wis gedabikan iba tangi kok ya. Lale rada nyadar saiki tuwa mbasan gerang-gering kuwi kok ya. Mbasan gerang-gering waduh wis tuwa wis gerang-gering mbok golek dalan padang lah iki mulai. Gandeng le salat ki lekase tuwa nek arep diapikke nganggo hukum fikih kudune ngene ra wis kangelan. Wong jenengan iki macane Fatihah, macane Quran wae makhrote karo tajude kuwi kangelan lho. Angel banget kok ya. Wong Fatihah wae kari kae ketoke ghairil magdubi ngono kok. Dadi ghairil magdubi niku wis angel ketemune ming ghairil magdubi. Bismillah ya, Bismillahirrahmanirrahim. Wangel karena wis bacot makrot ketuan. Mosok tua-tua ngene dandani saka nol alibata. Wis angel banget. Lah nganggo jiko alternatif jenenge. Jiko pilihan sing marai slamet tur gampang tandange, pilihane ora ana liya kejaba seneng jamaah. Makmum wis suwi ya. Aman wisan. Dadi apik eleke kurang punjule men ditanggung karo imame. Engko nek wis jamangah dihisab salate ketemu apik, mongko liyane katut apik. Lah nggo ngatro liya-liyane kuwi kok ya. Ha kok malah ana sing kandha arep urunga salat kae gandeng poso, aku ki ya tetep poso. Ana ngono wae lah ya ora dadi kok ya den. Ra ya urutane iki syahadat, salat, poso. Syahadat esuk sore diwaca. Kuwi pinangka pondasi nek gambarane omah. Nek gambarane omah lho. Terus salat ki Kanjeng Nabi ngendika, as-shalatu imaduddin. Salat ki cagak temboke agama. Berarti pondasine syahadat cagak karo temboke salat. Lah engko gendenge payone poso. Makane wong ki nek ya syahadat, ya salat, ya poso, iki berarti wujud omah wis ketok. Wong ya ana pondasine, ana cagak temboke, ana payone. Ning nek le poso sok medhot sok ora kae lah iki payone gendenge trocoh iki. Bolong kok ya iki trocoh. Ning mending ana payone trocoh kae. Pipite trocoh kae ember aku iki lho kae ember wae aman. Tiga ember wae aman. Wong artine nggon-nggonan kan sing trocoh iki. Lah ya karang ya kahanan wong urip kok ya. Nggih to nek nggon gang poso ya kahanan wong urip kok ya. Kadang sok ora kuat pasane, kadang sok
rusak pasane, kadang sok ngono kae to. Biasa kok ya. Mula payon trocoh iki biasa. Agi payon omah tenan kowe iki lho. Ah iki ketoke musala cor-coran ya nyatane trocoh ngene iki kono. Dadi wis umum ngono kuwi. Makane nek zakat roh haji niku ora kabeh wong kon temandang utawa ora diwajibke bapak-bapak ibu-ibu. Iki zakat haji ora diwajibke, ora kabeh wong sing wajib ming sing sugih. Lah wong sugih iki ra duwe bondo turah terus dicakno nggo ngepik-pik jenenge. Dienggo ngapik-apik. Makane jenengan zakat sing sugih kuwi, jenengan haji kuwi nek gambaran omah pinangka pelengkap karo hiasan omah. Lah nek sing ra sugih angger telu niku dilakoni tetep wis duwe omah. Mula rasa dadak kokean ngakal, rasa dadak kokean mikir-mikir. Lah terus piye? Wis pokoke bodhon sasi poso sak rupa-rupa sak kuat-kuate poso, krungu azan sak rupa-rupa sak kuat-kuate salat, ngono ta? Wis bar kuwi terus engko ngomah diseni nganggo berbagai macam isian. Ya ana buffet, ya ana kursi, ya ana meja. Lah ning iseni piye? Nek ngibadah jenengan ki terus seneng ngamal saleh, kuwi nggo ngisi omahe. Mula ya seneng ngamal saleh. Lah ngamal saleh niku walah pepak banget. Kaya ketemu sasi Ramadan sore dienengke ngaji. Iki rak dadi celengan ngamal saleh. Wong nyatane nek ra Ramadan kae kene iki sore ya sepi kae sing kene iki. Wong ki wong kula ki liwat ki ya ora ana wong kok. Ketoke pitik mancik metangkring ning pinggir kuwi lho pitike iki. Ha iki rak tek ana poso, terus ana ngaji buka bersama. Lah niki ngamal saleh. Diprogram karo panitia, akhirnya warga pokoke dijaluki kon nyenggata ngekeki bukan wong sing do poso dalam bentuk pas ngenengke pengajian buka puasa. Asing do gejatah wong telu-telu misalkan. Utawa wong papat-papat, iki wong siji-sijine gawe 50. Gawe nasi box 50. Nek wong papat iki ora 200. Niku nek sing dijatah rasah kokean sambat, Bu. Pokoke wo siap nek sesuk jatahku kena tak nggo nyelengi ngamal soleh, kena tak nggo sangu mati, kena tak nggo nyadong ganjaran saka Gusti Allah. Ngono wae rasah kokean sambat kok ya. Lah nek ra duwe ayo digolekke dolke mentok apa. Kowe lah ya nggo akhirat sih, wong agi nggo donya kowe kadang dieneng-enengke kok. Kamangka perkara donya sing jenengan duwe iki rak kudune nggo akhirat to. Mula ndek mentok kok iki gejatah gawe nasibok kok duwene ming mentok. Mentok rupane kadonyan. Tak dole tak wujudke nggo akhirat. Ngono ora kok wong akhirat kok dadak dol-dolan. Lah karepe kon piye? Kon ra cucul. Lah nek ra duwe apa-apa piye iki engko? Ayo sambat sing lanang. Wong sing kudu pola iki sing lanang kok. Lho kae ibu-ibu tetep ngeyel kae lho, Pak. Lah kae malah omong, lah sing lanang ya sprene ra tau glidhet sik. Angel angger ngene iki angel iki engko. Ketoke kuwi ming omongane wong cetil-cetil kok asline kuwi. Wong kowe nek kepatah ki sesuk sore kowe. Iki engko ki mbuh sak rupa-rupa polah ki ya tetep mlaku. Rasa dingen-ngen, rasa dipikir. Tur nek jenengan tata atine cucule niku niat krana nggo nyelengi akhirat dadi akhirat. Rasa hawel, rasa cetil kok ya. Nggih, ra ya sip banget to. Bapak-bapak ndilalae yo
wis salat apik, wis poso apik. Ning wong urip ning alam donya ketabrak kahanan. Ketabrak kahanan wujude ngomah butuhe akeh. Nggo nutup butuh niku kudu nyambut gawe. Lah nyambut gawene bapak-bapak kuwi wujud ibadah sing ampuh banget, Pak. Ibadah wajib niku, Pak. Makane bapak-bapak iki ora main-main, menyang esuk mulai sore iki jan netepi kewajiban itu. Karena nyambut gawe nggo nyukupi kebutuhan-kebutuhan ngomahe. Dadi aja nganggur kok ya. Wong antek Kanjeng Nabi niku ngendika ganjarane wong nyambut gawe niku setara, sejajar kaya perang fisabilillah. Kaya perang fisabilillah. Nek wong perang ngadepi mungsuh, nek wong nyambut gawe ngadepi butuh ngono kae lho. Ah perang tenan ya. Perang rasa, perang tenaga, nggo nyukupi butuh sih. Mula wajar nek diganjar kaya jihad ki wajar wong ya berjuang tenan kok kuwi iki. Wong sing lanang ki ya berjuang tenan lho. Wong nyatani esuk mangkat sore mulih, esuk mangkat sore mulih, saka Senin, Selasa, Rebo. Ngantek tekan Setu. Setu tampa bayar. Seneng guyu. Go mulih, tekan mulih getak sing wedok sih. Tekan ngomah ya sing wedok wangun kae bayaran to nih. Butuhe akeh. Akhire keke kabeh rak berjuang to berarti. Alus rekoso tok ming dijaluk ra cecekel. Mula ya berjuang tenan Pak jenengan iki. Ning ya perang rasa, dadi rasane ya pahit rekoso. Makane iki lho, saya suwe saya entek awake kok ya. Ayo pahit rekoso kok ya kuwi iki. Ya paling ora iki donge ngengeh ning gandeng digetak wis rawani apa-apa. Gitu wis. Tapi ya lane digetak-getak wis. Ning ya ana wong wedok sing nrimo yo en. Dadi Setu bayaran ngono ki ya meneng wae. Nek ora dulungi ya ming meneng wae ngono ki ya ana. Nggih ta niku nggih. Lah iki engko ming njajal ngukur sing lanang apik apa ora. Lho nek sing lanang apik mbok ora nembung kae mesti dulungke. Ning nek sing lanang rate apik engko ming dulungi sak weneh-weneh. Ora ngukur butuhe pira ki ora, pokoke ngekeki semene. Ngono kuwi wis omong wong-wong, sing penting bojoku wis tak kei padahal ngekeki sak weneh-weneh. Pencitraan-pencitraan ngono ki iso ana. Ida meneng wae iki Bu wong do krasa kula niki. Do krasa kok ya ora ya mulyane wong wedok. Gawe seneng wong wedok, didik iki pokoke sing paling baku dikekne wong wedok kuwi. Lah ning aku sing temandang, aku sing mbut gawe sing sayah aku. Mosok aku ora nyekel, ya nyekel ning ming titik nek diprosentase jenengan ki nyekele 15% wae, sing 85% kake sing wedok. Lah sing wedok ming dikeki 40%, sing lanang le ndelikke 60% kok ya. Ha wis ra beres iki. Tuwana sing modele ngono kuwi iki ya ana. Kalau kae Pak rungokno ibu-ibu teng klebu muni akeh kae iki ta. Berarti dhek kuwi sing ketaman to. Lah ya gebangeten. Mulyakno. Jenengan ora cekel duit ning le temandang esuk sore titenono niku bakal diganjar ngungkuli bayare jenengan ning donya. Ngungkuli wis esuk mulya banget jenengan. Makane ngantek Kanjeng Nabi ngendika di wong lanang nyambut gawe niate arep nggo nyukupi kebutuhan pokok ngomahe kok mati ning gawean derajate kaya mati syahid. Mati nang medan perang. Wong yo mati berjuang. Mula arang banget lho, jenengan arang rak krungu. Wong kok mati ning gawean ngono ya arang ya kan kok ya. Aku iki derajat dhuwur kerep-kerepe mati iki do nang omah.
Kerep-kerepe. Mati ngaji ya arang, mati pas nyambut gawe ya arang. Lah aku ya apik banget kok ya. Mula bapak-bapak nek pas gering kae iki mah mangkat mbut gawe, Pak. Lah angger pas gering mah prei ya. Rak yo nek pas gering kae iki mangkat. Mangkat mbut gawe men duwe derajat mati syahid ngono kok yo. Lah angger gering prei, angger gering prei. Wis ra sida oleh derajat syahid jenengan. Gering ora poso. Lah iki pas poso gek ra poso gering. Iki engko nek mangkan mbut gawe upamane mati ning gawean apik, le mati pas mbut gawe ning le ra poso. Iki dadi angel iki. Walah terus piye nek ngono kuwi? Ayo sing apik poso karo nyambut gawe. Ha sing paling parah ki ra poso ra nyambut gawe gering mati. Kok terus nganggo tembung-tembung sing nyeleneh. Anjak sakniki niki masalahe aneh-aneh. Aneh-anehe sok do duwe tembung, do duwe statement, do duwe aturan ning aturane iki jedul saka awak dhewene, ora saka syariat agama niku wau. Kaya sing kula aturke ngajeng lha muni salat-salat nek isih elek percuma niku ora aturan jedul dhewe ora saka syariat agama. Kaya ngono kuwi. Ana meneh sing nembungke, arep aku iki urunga salat kae gandeng sasi poso ya tak poso. Niki jenenge jedulke aturan anyar. Wong aturane ora kon ngono. Mbon apa niki? Kok nganging-nganging kae wis kok. Pokoke ayo bapak-bapak ibu-ibu salat aja lali bar kuwi senenga nglakoni keapian pinangka celengan ngamal saleh. Insyaallah jenengan dadi wong sing bejo, slamet ya ning donya ya ning akhirat. Amin ya rabbal alamin. Mekaten lepate paringi pangapunten. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.